Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku Ansor, Bayu Fatayat, Bayu Fatayat. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkah. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkah. Salatullah salamullah ala Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Mangan krupuk cacahe siji, mangan telo. Ayo toh, ayo. Terusno lho. Lah kerupuk tok apa ya wareg lho. Maksudnya parian lho. Iya, Pak Yayu, Pak Yayu. Pak Yayu. Yuk kerupuk yuk. Kerupuk gasuk. Ayo, minum jeruk. Ayo. Ayo, empuk-empuk ngono ya kena.